Lah iki nyapa? Ini ki nak randi bojo ngene ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki ape piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak yo padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe yo pengen lho. Anja. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anja. Ya kok ngene alis tipis. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung, wis angel iki. jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon. Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah lemes ki napa ta ya? Tak kira kurang mangan apa kurang darah. Ya biasane lemes ya kurang mangan, kurang darah. Kurang duit ya iso. Tiba-tiba kurang ijlik. Ijil karo wedhus ke lho, wedhusku. Babone tas tak dol kono. Aduh, Mas. Melet-melet kayak ular keket. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Galakku dipeluk dicium dikentung. Puas. Lho kok jaran. Anja. Ayo Dik, rapi karo aku. Aku ndelok awakmu bergairah. Aku pengen duwe anak rolas. Mampu ra kuwi? Kepelekne wis. Pertanyaanku, mampu enggak? Yo jelas mampu. Engko bendina ngombe ndok sak tarangane kok. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to. Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit. Dijamin tengel-tengel. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anja. Ya kok ngene alis tipis. Ki kenapa itil itu enak? Jelas saja enak, makanya banyak rumah tangga hancur gara-gara itil, banyak yang pusing gara-gara itil, dan banyak juga yang bangkrut gara-gara itil. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya.
Mbak, sepil barangnya Cang. Sakmen kok barang wis elek Mas, dumbli elek. Lah ngono sing dibahas celaki cilik kae. Sampe nek tak sepile barang ku ya mesti mutang sak menika. Ayo, berarti yo elek tenan lho. Aduh dek, enak Mas. Enak kondi. Anja. Des, jarene panduwe apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu aku. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemu gari wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Heh. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan wis. beda, Des. Penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya mbuh mangkane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Pertanyaan gatel tenan ini. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepekan katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kena gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, api lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki. Dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepekan katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Rambut itu bahasa Arab apa Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun lho, raksun. Oh iya iya. Heeh. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Keneri nyenyetun. Jadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabuk kok piye? Maksudnya ki golek gawean ngono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ero Bu. Iki prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Nil, nek ono sing nyilih duit kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe.
Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih dhuwit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo. Saya repot nek bojo iki gak enak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho, nek pancene gak ndek rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta, Rek ah kene ah. Lah katene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon, Rek. Nek banter kon, Rek. Lah iya. Ya apa, Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho gak nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya ya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh, 4PI. Iya ya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong kon. Sambel goreng ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng truk. Iya. Nggo watuk ucul. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9-nya kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi nenen sik. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa to? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kaya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng apa kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ra tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Macane truk.
Lah ya tulisannya nak teruk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Ji nami kula Tatin. Kompletipun. Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tas sekolah? Tas sekolah? Malah nyengenges to. Lah jenengan mboten jelas kok. Tas sekolah ngono lho. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah. Kambing gara-gara kowe aku malah dia SMS Mbak diboking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara percen aku dikira kurang. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Pesawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndiknane aku mbok dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem atos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh ra, Mah? Rabine Iya, Mah, rabine oleh pora. beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isah-isah to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya, Mah, engko kan bebanmu luwih enteng to, Mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo, Mah. Karo sapa wis? Karo sapa? Karo Rondo Taiwan, Mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung ambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe, Mah. Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya, Mak? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan areng nggo apa to, Mak? Tinggi ngubur kowe. Heeh to. Kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Ibu saya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya di tugel ngepok nisan. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parah ini. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak, apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu lho.
Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Rawani, Cil. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa, Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah, kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah, ora nek jengkok girek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Mbak tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ta lho. Lawang nganggur lho. Kene di bojo ngopo kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono lho, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Kamu wis istirahat seminggu no, apa sih kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Itu ndang ngerasa ngomel ya. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Kebuk nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora genyah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean ki? Sampeyan ki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse. Lah bakule tak ambung kok ngamuk-ngamuk piye, Mas? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo. Lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki? Apa cici-cici? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean lho. Lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong takon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki? Wis sajane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso. Kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah beda to Mak. Tak kira ki Sunse. Lah untung ya Mak ya. Lah kuwi untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Wong yo ora reti kok Mak. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gebukane sisan sampean karuan cek sadar. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek apa? Didol ya ora payu. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Iki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Aku ora butuh bondomu, Mas. Aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi ki lho huak. Nek nggih status tok. Pret.
Kayak dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyo. Iya, lah sing ngisor piye? Ora sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warnane koneko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jarang? Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tanding. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok dudui. Ayo. Lah ngapa nek didudui? Niki lho pas sing teng rupiah malah aku waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Lho cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ora mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mampu. Telek pitik apa sing ora mampu? Telek dipoto. Ora mampu iku. Gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Ero, weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untukmu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaruh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep loh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo.
Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Ganggu wong ngrepoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapor telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau cek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bare raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karo ani, lek wis gak seneng aku ku ngomong. Ngomong tak enteni dikit biyen ku ngomong. Lho kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Lah njalukmu piro? Panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wonge hobi karaoke. Pomo mangku purel sampean ra nesu? Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh. Lah apa? Tape. Mas, sakjane iki aku uangen nambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makanya aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel ben terus ae. Kak Sido kangen aku, wedi arep Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Kok Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok digumun. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis lho kok cewek-cewek. Kok cewek-cewek ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku no sing kleru. ya pisan kas gue nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kowe ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono.
Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas tau, itu tujuannya ngono beda. Anakmu tujuannya ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuannya ke arah kikuk-kikuk. Ya. Dan nek sampai engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit ya lo. Teko ndang langsung mulai ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya, ora dandan wis ganteng. Terus sampai sekarang kamu juga gadis. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Terus senajan no kucritmu cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Wis mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Ojo lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang-awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu blung ngono langsung los sandas-ndasmu. Ngalahne terowongan nih. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anja. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung le nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dek tangi ra manuk goblok renekne. Lah iki lho lagu sedih kok malah olehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Semasane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong-wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya dulu kan aku belum tahu lek ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu sok ben mi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Pak, penak nyape anakmu apa penak nyape Pak No? Ya penak nyape anakku tok gol-gol. Lah anakku lho umur 5 tahun wis iso dolanan dhewe. Lah Pak No disape yo bahaya tok gol-gol. Lah kok iso Mbak? Lah ngono nek mik tanggane. Ya bene to Mbak nak padha geleme. Oh lho raimu iki. Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, Sing digoleki nunuke Mas. Lah kok gumun. Mas Yanto. Iki cowokmu ketinggalan, Mas. Berarti gue nangkep kecandu. Kita suruh bayar, San. Duit besok aja. Bayar sih, Mas. malam Jumat gagal keramas bosku. Bos, Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni?
Anakku loro, wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng, Juk. Iki ora tau nggo cawet kawan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho nganggo cawet. Oh kawan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku mbak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro kesane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep rela lak keloni sayang ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Kayu delengkok jaran. Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebab ngerasa turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya rak diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Ngene di dalam terus gak suka aku. Mas. Apa? Sampai nggak eling ora sih lek mambengi ke malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean tengok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebab ngerasa turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya rak diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Soalnya adewe rabi anaknya cukup loro ya. Iso. Minimal 11 ya. Seluas. Info nih obat kuat. Ronda ya diopeni to Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi. Ora mek dilarang ya lho. Nemu karo kondi wi kaya roh-roh. Nek sekiranya ora kuat to. Mundur ah. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liyane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke dengan dia. Lalu parkiranmu piye kok antri barang lho kok jaran. Aku ape takon. Iya takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek dedok ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anja. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak?
rasa tuku kasur ngisor dhuwur mlewu enuk-enuk tapi lek ketimpa pentil 42 langsung pindah alam Mas. Kok jaran bukan pentil. Sing dikeloni bendina kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngane drijine iki lho enek motone kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek benere nek ngono kuwi. Iso entek-entek kuota. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Oh alah ning Apa ae gerdo sikil mesti iso mlayu, Dik. Oh iya guys, meja kan ndek sikil ora guys? Meja lho. Duwe. Sikile piro? 4. Maling sikile piro? 2. Wae banter meja lho karo maling jane. Ayae. Jane pemikirane ngono lak wong uteke apik. Nyapa iso tekan meja. Dia meja ndek sikil papat dari mlayu klotok mejane malah banter. Lah meja lak benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Beda motor mati apa hidup? Beda motor mbok Uber ae lho model. Beda motor kan mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah sepeda motor ke benda mati ning playune ya antara nek sing 120 sampai 140 beda motor saiki anyar-anyar. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Tempe ning jero lontong, tempe arem-arem. Arem, nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas. Goreng. Ya mulai. Ngapa to, Pak? Ya nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Tewapuk aja sing ndelok akeh cacile. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sido apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjir belum ya. Apa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jembleng banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa ungkit-ungkit. Namanya sinten Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir. Ati mak teratap. Ati mak teratap. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser. Karo sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Niki ngeten nggih Mas. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Terus Bu. Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Ini. Undang. Malah ngladah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat.
dilakene mati ping 15, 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 dilakene mati ping 15. Kok jadi kepleset to we ngono jarine ilat sumbu dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15 dilakeni mati ping 15 dilakeni mati ping 15 dilakeni mati ping 15 dilakeni mati ping 15. Mbak jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota i singkatno. Oh mendingno mbok pakani singkatan nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning ngarep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anja. Karepmu yo apa juga? Kalau kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh saja. Kon niku yo apa? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero apa pun ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Wah. Kalau nyengek nengekan. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan kamu ini Papi? Lah ngapa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Kita eman-eman to manggonku. Ku dulu nutul ono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Wis sing jenenge laki-laki perkasa ya kaya terus banyu nutul ono rene ngono ya. Cek banget loh kamu ini. Anak pipi serai senar tatumu sing gambar kodok ya. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Wah, barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nirlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Yang yuk. Nyapo? Pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyaman kata jam piro kae. Beduk dendeng lo iso pengen ki lo. Sekali-kali lah jajal lawan. Kan dong tahu. Iku aku gak senengin aneh ngomahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak kamu njaluk penak men. Terus piye niku? Ayo to. Lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lo delok tonggoku di mobil kabeh lho. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil,
selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini parah ini. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO Ma. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye kok? Montor kok ibu. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira milih? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Itu koni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, masih. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, masih. Yo wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Yo wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nantiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya, loro ya. Susu. Heeh. Susu siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Yo petangan. Lawoe meh iki. Heh.
Masa ya main TikTok, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumasane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi rasa sangklir ngono. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tau wis. Ono wae. Sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung perya putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel heram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Bi, obat kanggo manuk gudeg apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan positif ora tau saling sempak lagi. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemprah uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni pertos ya. Ya terus Terus kowe mekangkang semprotno ning nggone ndokmu. wis ngono to. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres. No. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran kowe arep mateni wong ya? Wis tak percaya aku tenan-tenan wi apik wi obat kuwi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mene kok jek usum gudeg to. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sakene. Ndang. Malah ngledah tekan dindi. Apa ki, Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono.
Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat sungguh. Dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. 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 Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Hah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Utuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke ngono. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho, rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok di Mak Nur, aku ingin lewat nang ngene ibu-ibu ning arepane to. Lah aku wis muni amit-amit ngono diseneni to, Pak. Ngono iki lho mesti gede teko iki. Aku kan mencoba untuk ramah lho, Mak, lewat nang ngarepe. Amit-amit ngono to, Mak. ngene lho Ngger ya. Yo, piye, Mak? Makane nek enek Mak Nur dakwah ngono ke dirungokno kupingmu ya. Dakwah apa? Ngidak-ngidak sawah. Dadi nek kowe muni nu amit siji ae kuwi ya apik ya. Tapi nek kowe muni amit kuwi jenenge kowe ngenyek. Lah, apa salahe to, Mak? Tambahi sitok meneh. Amit-amit. Lah, kan luwih bagus lho, Mak, jane. Lah kowe untung ora ditabuk sendal kowe ya. Iya, untung lah ya. Bejo aku ya. Lah nek kowe ning aku muni amit-amit kowe tak jeguk kowe ndasmu. Aku nak lewat ning ngarepe sampean ora amit-amit, Mak. Maca Yasin. Bocah kok dikandhanane angel tenan, aku gak suka lah aku nek omongan ngene iki gak suka aku. Gak suka ya wis aku tak lunga. Yu. Mbak Yu. Wow. Aku mau nang warung arep tuku sampo. Ngajari bakule ono Mas, tapi sunsek. Ya barang tak sun kok. Bakule ngamuk piye? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu iki Mas yo. Lah ngopo to kok takon omah-omahku barang ki? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Kok malah Mbok keplak iki piye? Wong aku ki takok kok yuyu. Wow. Kok cek sadar ngono sampean iki? Sajane salah aku apa to? Wong aku ki arep tuku sampo sunsek. Kuwi
ngono mareke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah, beda to yuyu. Tak kira kon ngesun bakule sik. Lah kuwi untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Jenenge wong kilat to yuyu. Serlok Mas Serlok saiki. Tak gebukane sisan sampean karon cek sak. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik wos sing sae? Wos sing sae. Iya, Mak. Wos sing sae. Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya, beras sing apik. Wos sing wos beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wos engkang sae. Apa dah to? Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing dundui. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah bojone wong nikmat kok Trae delok jar. Mak Nur, tak takok ya. Umumnya manuk kan iso mabur to. Ya bener to, manuk mabur. Lah tapi manuk kok mantuk-mantuk cetur kaku apa kejang to, Mak? Apa to ki? Manuk ku kae lho, Mak. Manuk kaku. Kejang. Iya. Oh iya. Iki pura yo watos terus sentik ngono to biar jan kok. Wis ra atus maneh, Mak. Nganti mengengkel ka lho. Gak suka aku sing dibahas ki lho isine manuk janoke kok apa to ki? Iku lho Mak, manuk cucak rawaku. Mbok kira manuk apa to? Aja ngenes-ngenes to pikirane. Wong edan kok ya genep ning kene kabeh le yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah. Mbah. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Aduh, sama